Ponorogo nanti 2 hari sampai. Ketika pemulihan masih Gildo tangan kacang bawang ini etalase kacang bawang udah ditapin etalase 16. Semangat Rimantu, semangat. Mantu Wongso, Ripe Usul sudah di DO ya. Pati Jawa Tengah 2-3 hari sampai ya. Pati Jawa Tengah 2-3 hari sampai. Terima kasih ke punya Mbak Mimi sudah di DO, punya Mbak Min, matur suwun. Mantu Wongso yang mau langsung ambil ya. Mantu Wongso bila mau langsung ambil etalase 1 paling atas. Mantu Wongso stoknya ada, siap kirim. Mantu Wongso ya yang udah CO banyak. Teman-teman cek etalase 1 yang udah CO luar biasa banyak sekali. Dikirim dari Kediri Jawa Timur. Iki apa iki jenenge? Anak kucing. Anu klambine kucing. Tegolane sik. Ya iki lek ngirimi tulisannya hamba Allah, mungkin ini yang pemberinya itu tidak mau disebutkan namanya nggih, namanya pokoknya yang ngirim paket itu tulisi Ripnatu ngono, jadi buat Ripnatu jadi nggak salah paham ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga sing maringi lancar aja. Amin. Amin. Muga-muga sehat, dibahagiakan kehidupannya, dilancarkan semua urusannya, bahagia sekeluarga. Amin. Memiliki umur yang berkah bermanfaat. Amin. Amin. Dek, Kayak tanggung aku nukokne kelambi gugur deh tuh. Kakean ya Jan. Heeh. Petak nukokne padha makrim kok. sing Kok kucing. lek bodo sedina. Ning kene lho. Enak aja lu kok linggo dingklek. Engko basa bodo sedina padha makrim. Wah, iki bau-baune simer. Simerna. Kelambi bodone Om, sing sitoke simer tenan Om. Wah, ya jelas iki sing ngisi. Ya simer. Ada 2 ya. Ini yang satu Ripnatu kelambine bodo. Hitungannya saiki Om, pitung setel. Itu gak ada. Gugur nan iki. Yo simer yo, tepuk tangan dong. Wah, yo. Piye. Guys. Putune nyali iki. Ada nih cendela nih, manin. Simer, tapi apik Om. Wah. Tapi gak lah lek simer. Ora simer, enek anune. Wah, nek jilbabe. Jilbab wis gandeng. Soalnya kalau acara aku entuk sangu Mas Tapo moe apa ora iki? Tangannya gandeng babin. Ora lho lek entuk sangu Mas Tapo moe apa ora? Mari. Sangu. Yo. Kene. Tangan Mas Tapo cuwel lho angel. Kan gene anu lho. Rizki malah kan dasar. Dilebokne ta, Cuk. Nah, modelnya tambahin ini double. Ora ngono risane tadi iki wong lanang lho ora ngerti. Tulino. Masa iki kuwale. Tak. Iki kayaknya mburi deh. Nginakne soalnya pelatih mburi. Kuwale tuh. Mikirnya. Go, turun tangan go. Lek rezeki enggak anu nggih. Untuk kelambi 2 rek untuk rezeki tulisannya dari hamba Allah. Ada nomor teleponnya sih sebenarnya. Oh, iki ya lengane dulu dong. Tapi kuwale. Iki diwalek sing ngene dunyerne. Sing klerekane nemburi. Ya ngentut kotak-kotak. Gak malah ngutut. Pas kawanan. Oh, suarane keceret lho Om iki. Iki cara iki, Bang. Jo. Masa piye? Ngutut. Goyu. Ning ngarep iki. Ning ngarep. Lengannya dilebokne tua jadi yang membisu. Gini. Apa perlu kotak-kotak kamu? Tapi angane nampak yo. Iki lengane ndi to? Gaplek iki jongku yo. Api Om sing Om modern ki Om.
Kene kenapa? Modele kayak kelambi double. Jen koyo nganu nggo jini nggo tuh. Engko tapi kudu nggo legging nggo, tapi duwe legging kok Ripna tuh. Iki jan pas gelepas lho, apik lho. Kayake kualik deh. Kan coba. Kualik lho, Ko. Iki sing ning ngarep lho, Ko. Kualik tuh. Oke, lele cuma teh. Nah, iki lho simer-simer om apik iki. Tapi ki apik lho yakin ya. Suwi pelek. Tapi so pas-pas ya ngono kok nih. Iki lek kono wong iki jan pas iki enggak jahitne iki. Coba cepat ngomong, mutak ae. Makan mutak ae. Mbok De. Bingung loh. Lah. Bar engko lambene anyar sok bareng sok mlayu sor jambune. Penyakitnya. Baju kemen. Wis. Kok potong rambut lho kan kok lagi. Yo ngalah wong lanang-lanang lho. Ngono ki nyapa ngono ki iki. Coba. Urung enek komen ta maca. Urung di-upload kok wis maca komen. Menang to, coba. Ayan timbul di. Iki kualik neh iki kok. Iki kono lho. Dek. Tak balik jah. Dicepot sik kok. Mesin jero telon-telan niku. Engko sing komen peh delok bob. Kayak kambek rezeki Heeh, peh aku dhewe butrek kok tanganku sapi urung cuwel. Genjuel. Pancen wong lanang ya maklum ora roh klambi wedok. Iki piye rijike ya enggak dong. Lho. Leja. Leja. Sitoke betul leja. Wah. Wah. Dek, gak usah nanti. Bede. Kayak ngentutone blokotak-blokotak ngono nggo. Aku nampak pindah nampak. Kepentut lombok. Tak nampak. Iki balapan lho. Iki apik kok. Ya jala pokoknya nyiblorong gawe pasmina segi-segi 10 gitu. Baru ini nyanyi perdamaian ya tuh. Engko bar gak targetnya video tuh. Bapakku NU ibu. Mati. Karo pancet anu. Aku enggak iso nganu. Wis ngono tok ae lho. Wes. Jan kaya nganu. Kayak makjul. Kayak makjul ya. Heeh, makjul kok mudungan ngene.